What?
Terus iki lho. Wes bisa kalah itu deh. Berarti gue seiso tadi dalam bendina renang. Renang paling anu lho, Apa bos? Kue apa kue? Aku tegah aku. Lha moco sing tepuk tangan karo wong loro. Sing delok lho pirang ewu wong iki. Tepuk tangan. Ora sida. Oh, tegah aku. Piye? Lah wis satu. Terong. Oh, sangat luar biasa. Sore hari ini luar biasa. Rene le. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo jeneng omikam. Jan iki mang acarane apa lur? Selan kalau. Apa kae? Selan. Nggih, bersih lingkungan RT 1 RW 2 Dukuh Pojok Desa Tugu. Tepuk tangan. Mugi-mugi bibar nanggap riyok ini tak dongake desa kene ayem tentrem, murah rezeki, sehat awake, sok ngarep munggah haji. Jan iki lurahe ya teko lurahe. Lurahe teko. Namine sinten? Oh. Lurahe sinten? Pak Supri. Supri kuwi ana artine suwi sugih. Pri kuwi maringi. Sugih maringi apa nek karo ganongan gantenge pitung penyukur iki ya ta? Supri wong endi? Wong teko. Oh. Pak Pri. Sinten? Loh, niki lho Rai. Bagus jalalah, balura ya. Mbak. Balura guyon lho, Mbak. Suwun lho, Mbak. Dan nggih, jan balura. Dan lah iki Mang sik Mang iki Mang manggon gone sapa? Kami tuwa. Namine sinten? Sugeng. Nah, Sugeng kuwi yo ana artine. Su kuwi sugih, geng kuwi ageng dadi luwih gedhe saka iki lho. Iya ta? Anu kowe teko. Iki apa iki bakal iki? Rusuh ya. Nggih. Jan luar biasa nggih. Kami tuane sugeng, jan omahe gede, sayange kursi tok. Lo maju, Mbok. Jedinge renek hidunge. Terus. Pas sugeng jan ae. Yo diteloske temek-temek. Iso aku.